Iya ya. Melayu. Moni dunia itu mau baik soalnya Agnes wong ing guyu ketok sumringah lah kok kowe menang-menang ning kono nyapa sapa kowe lah aku ngenteni kowe lah aku wis delok to nggih cahaya bersinar untukku memancarkan bahwa Danongan sing paling dicintai iya Pak sing paling dicintai Mbak Agnes ya kuwi adalah aku ke sapa Josika to lah aku rene senyume semerbak heeh pilih rono le pilih senyume lah iki sing rene senyume piye hah separo kowe Nangkap. Kayak malah gila wong arep kowe. Nek iki wong iki delok sama lemah lembut Gus. Ja, wong kesuwen iki. Lah niki Mbak Agnes kula silaturahmi. Jan mugi-mugi panjenengan sehat selalu. Anake cantik-cantik iki cantik. Kaya bule. Jangan kenal to ya. Aku wis kenalan. Mbak Agnes iki mau menghadapi hari yang sangat senang sekali, sangat istimewa. Apa? Istimewa. Aku lara ditambahin leru. Istimewa sangat di hari Lebaran. Kita melumpuk ning kene silaturahmi. Di hari Lebaran Mbak Agnes juga bahagia. Sedang mengandung 7 bulan nggih. Semoga Mbak Agnes lancar rezekinya. Amin. Dia mau besok lahiran lancar. 7 bulan yang bulanan terus apa? Pitu nyaware ku ping 7. Tonyo wing nggih, pitu lungan. Mugi-mugi Mbak Agnes ki nyenengne warga masyarakat Gabel. Ikhlas nyenengne kanggo reokan. Kuwi bakal diwehi gangsar anake besok. Amin. Ha. Mbak jenengan penidam kula niku asline putih nek ana Pak Samsi lho aku biyen lahirku putih berapa putih kaya oli putih iki ora iki asline pas kaya aku metu moto terus arep mulih mampir gemuke brontol aku pitung sasi putih Gus dipoto bosok gede nonton tahun wir wes ngono nggih mugi-mugi Mbak Agnes dengan 7 bulanan semoga lancar semoga mugi-mugi anak yang dikandung jadi anak yang soleh-soleha berbakti kepada kedua orang tua ya Mbak Agnes nggih Mbak Agnes pun anu nyidam bolong burine nggih wonge lah niki pun nyidam iki nyapa anu beda wae lah iki apa nek jatrek beda ya rambut gondrong ayo Gus dilanjut to aja ora meneng tok yo lanjut Mas
Ayo kan ayo. Sinoman kompak kuwi kudu gawe beda yang dari yang lain. Aku jungkir wali sabdan dah tong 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 banter speed lek ora perlu samsi sampai nyemplung rono. Ya. Ayo sesepuh Sumoroto Pak Ji. Dah tong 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 kompak ya. Oke, baik. Aku masih Tolong
landep. Biar. Yo, dadah. Orang sate komburi. Agak doan yang wajah-wajah ya. Orang sate komburi ritek. Lihat jane kon lebih jat. Ketimbang tak dibak. Lah iki didai. Lah awakmu didai bak kemampu. Lah iki lho bokoke turah. Tangane. Piye? Yo beda ta jelas. Sing wedok putih, sing lanang ngalah bener. Serah siapa lho. Alah jajal gandeng dia ta. Stefani. Anu lho ya ta. Nonton kire. Kaya Tuan Putri karo kuno kawat. Ganti lho. Bos Teko. Ganti lho kayak. Lombok iki kae. Lah, Cilik-cilik muni aku. Tak ciliknya jujur loh ya.
Yo iso. Baik ya tenan to. Ajake kok rada gila kok piye sing wedok iki. Kopi ini metu namu. Mosok aku yo. Wah, Ya. Pamitnya apa iki? Dino Bodo. Oh iya. Lah ya pamit iki. Ya, Ndang. Nih. Ya, Pak. Rawuh murine arep nyapa? Badan. Badan. Anakmu pira? Siji. Anakmu wis disangoni burung? Burung. Aku ya urung kok. Yo. Ndang. Oh, anake kok iki. Saya genten aku. Piye? Genten aku. Nyapa? Piye to iki? Kok iki lho pamit to, Bondo? Pamit nyawon nek. Goblok. Jajal pamit to. Warono. Bapak. Ibu Nyai cantik sekalian bekok mocrot. Panjenengan niku ayu kaya putri Domas iki lho kaya giling. Kula niki badhe nyepamit. Ya, kok pilih suwan kula sampun cekap. Kula sak rombongan badhe neruskaken lampah. Mugi panjenengan disukani umur panjang, lancar rezekine. Muga-muga sing tuwek ndang mati. Wong dongane kaya ngono. Lah kowe iso golek sing kaya ngene. Ya lah pinter iki to. Yo. Lah ora enek pucuk kukune. Iki ngalah. Oh iso. Ayo. Wajan ger kae. bocah muncul ya Dik, awake dhewe wajahe kalem lemah lembut dan saya tahu lihat tuh malah MMA jijik-jijikan ini bodoh tapi ini kudune minta maaf halus tangannya halus ngene iki mesra lah kok malah bojone lanang dijajeki Mas matane digene Mas kasare joget kok wis ape wis ngene ae
Oke mas. Oh, seorang aja Wah, iki kalem. Wong iso kalem apa ora? Wong lek kalem yo ngene iki. Piye? Ibarat wong demok tangan. Cahayu omahmu Taman Sari. Anu, kemeringet tanganku. Cahayu omahmu Taman Sari, awakmu berseri seperti apa lek karen duren. Aja kaya kuwi. Dek, omahmu Bandoso. Bandoso matamu. Ini iki lho pasangan romantis. Waduh apa? Iki benakno to, Mas. Apa? Iki lho, Mas. Dito. Iki dibenakno iki kene Mas. Sampe rene. Iya, ya apa kebenjel iki. Oh, ora iso senang. Langsung yo karo rasane lho, Mas. Rasane opo? Benakno to iki masa ucul ngene iki mak. Bocilnya. Iki moji ya. Setewani, kowe bodoh, ora ning ngene baku, aku kangen. Tak bilang lemper, aja lemper kuwi methek. Bilang. Bilang. Bilang Kowe udah dulang. Dulang iki. Nyalek to, Mas. Romantis. Romantis. Bilang tak romantis. Romantis sama ora? Dulang, Dek. Kok dulang iki? Mangan coba. Kurang apa? Kurang apa? Wah. Mosok aneh-aneh. Kowe nyapa to pasti kowe golek. Bongkotan. Aja sak nyak koyo ngono kowe. Golek jadel kaya sirong. Sayang, walaupun aku tidak bertemu kamu 5 tahun, aku tetap cinta padamu. Ibaratkan lautan, aku akan seberangi sedepan. Sedepan, serat, Gila. Bisa weh, romantis. Si Mas, benane bebek iki sih. Bisa ora? Aja lho, mosok bebek iki sih. Ya, Alah malah seneng kae. suara ya. Jaja. Penyapo cepat tak kena lho. Oh nyatek dus. Wong kena kata dilebih ya. Ya, Dang. Dang wis ora ya. Dang Gus. Ya. Dek. Halus kok, Dek. Halus. Halus. Ya, ini lah. Dek, Bella. Barang kowe lebih. Iki ana besi to. Dibong kabeh. Aja nesno padha nakal-nakal. Kowe temu kangen batang tono ora batang. Lah aku mesti melayu. Melayu. Kowe piye? Wes. Ayo ora dok-dok lho ya. Stefani. Kowe ditangkep motor piro? Stefani. Aku padamu. Yuk kena sudah kalah dus. Sing dader ya. Hai sayang. Ayo. Hai sayang. Hai. Layan. Ayo. Ikannya. Oke. Kalah nih buritan. Kok gabel pancingan. Lah masa aku nek kono digeraman Mas. Lah kok padahal aku ki begege ae. Wanita muslimah Mas. Ini muslimah jare. Gege kok bumi. Ya pador. Kayak iki lho. Dengar ganteng banci sak batalion. Ora Mas. Napa? Pas Soryane Mas. Rep
kira contohnya saya bunga nih. Hei, nah, kira nyapa? Ngono lho. Setepani yang ideng ngono aja. Mulai. Ngomong tak susoni lho, Bang. Tapi kok kudu lho, Mas. Wis yo, Mas. Yo dongane. Nyapa? Meneh Bagnes kok dongane. Ora apa-apa. Wong uripku dhewe wis keter dongane wong to, Mas. Mbak Anu wis ngabut lunga. Kain jangan nih. Lah kowe kok ora yo isi nak ngomong. Kok iso? Lho kok dikalahne karo Mbak sapa? Mbak Agnes. Kembaranku, Mas. Hah? Kembaranku. Yo ora iki padakno. Aku yo duwe kenek, Mas. Alah. Heh? Apa? Gabus. Terong lari ke isor. Aku dongane. Ya dongane. Dongane apa to iki? 7 bulanan. Tak tolo lho kowe. Sabar. Mugi-mugi Bagnes melahirkan dengan dasar lancar. Ya mugi-mugi anaknya menjadi anak yang soleh-soleh. Amin. Ini satu saya. Aku malah motor kaya temen-temen borak soju lho. Oh ya ada tok. 100. Ora eh. Oh malah melu bakatan no, ya wes kuwi. Nggih. Nah, terima kasih. Terima kasih Mbak Agnes. Oh, iya ayu lah. Lah yang kowe terong. Mbak Agnes ora dibringos ki bringose kuwetel. Yes, ya. Mau dadake piro Pak Sambi? Enten piro? 4. Wah, meriah sekali. Malah matur nggih, matur suwun nggih. Nggih, niki mengke andhep bae, Gus. Dulur-dulur pembarong masyarakat ngendi-ngendi trimo ning gabel. Lah niki mengke awake dhewe atraksi secukupnya karo dayoe bolo-bolo ganong sing rene yo kon partisipasi. Lap. Yo, sik Mas Ferry yo, jelas yo, monggo. Ada yo oke. Anyar kabeh.